있지 무엇이지. 아유. Garaksi san lawanang burung ya mati mani. Anggo gawe apa mong ya kowe? Mana? Guruk ya mawok-mawok jujur. Sengitnya kok. Bilang pola yang buta ke dan sengit-sengit pola hilang. Angger gir segep ora kaya kada ki blubut ora kaya. Kayak ya kober-kobere turu gumunan abutane. Gembrubuke kaya kiye. Ya sing sabar wis lumrah ngulumi wong pirang-pirang prajurit buta mambro-mambro. Mulane ngarep nabuk e mangane aja kaken. Dadi ora arif. Nek perlu mung udut karo ngopi. Udute srutu. Kopi ning kopi rengan. Nah, mesti ora ngantuk. Lho sindene pospit. Ono sing dititip potong ngomong lho. Sengguna sengguna untukku berondol khusus musliaki. Bukti
ditransfer buta paribasane rampung kabeh. Setya ki Udawa padha-padha beteng kraton Durwati guyu kurukune sing luar biasa. Bisara bain-bain kondang wong Durwati persatuan lan kesatuan iki tokter temenan. Mulane kena ditiru kena dicontoh ora kaya rombongan buta ampiak awur-awur. Bener iya. Rombongan buta kesenengane ampiak awur-awur ora bener. Ular nyong kadang-kadang nyong sengit turah ilok perlu rombongan buta loh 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 anggaraki sering kanggo rokok binti jolna ini kok capak orang sesuai-suai telung dina perawi baik tidak adalah nunut, tidak adalah nunut ngomongnya anggaraki dur-duran ngesok beladang ono 7-6 di jolna samsau rombongan buta yang kau capa, telung dina prai bawis dila-dila SMS gok, tweetin tong MADAR KAWE KEPERUK SETIA KEMDI YAS WESIK jenengane setiake kira keprokara batan bledas lade kaya sawrawa nanti sing kira setiake kaya gedomur kaya kaya ras kaya astagfirullahaladzim wala saimin saimin jaman-jaman kaya kaya siena wong mabok, wong mabok tuli larangan yang negara setan kaya barang haram dominang kaya ini belok apa sih ngomong maboknya barang haram kan ada tutup batu kencan gawe karo botol oh sih jirikannya mabok kaya caraku kaya hobi mbah kumpul ya? Hobi hobiku mabok sih di mabok loro nembang kaya paling hobi yang nembang teles lagunya apa? Jaman siki jelas dongdut ora doyan rok ngeruing-ngeruingi kuping uyun-uyun bebak kuno keroncong alah nyepet-nyepet di kuping kira-kira sing cocok karo kowe senengane apa? Lagunya abu jos mbak lagunya kowe jos ya karya terbaruku mbak piringannya apa? D minor contohnya kaya kubri kaya kaya rengok kena gobok mau ngandek orang gelem ngurak kaprok karo botol mbah riciku mericiki batuk wis teko sedelo maning bapak wis nyopet nyong kabeh pada gliar gliar apa kaya kaya lagunya ngomong kaya kaya jara karena kaya telese kaya gue emang kona sing pakarin nembang maring ini emang kona disaduk nang kaya sapa di sapa sih? Emang kona teko-teko dewa aku ya Roma ira mari-mari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngomong aja gue lah panas kupingku goblok wis nembang bae mak. Oke, akan saya tampilkan karya terbaru saya. Coba saya akan memetik gitar lebih dahulu. Kayak ngapa suaranya jajal? Oke. Yang Moni ya. Langkah senate Moni. Lagunya apa, Mbah? Lagunya yang berjudul Judi. Cocok karo impen lagune judi yang ora mabok bae mabok bae mabok bae nah kaya gue cocok rumah berhubung judi dilarang oleh negara dan agama maka saya ganti dengan lagunya Hani Hani? Hani lagunya keprimen oke Hani
lagi M. Oh ya, saya ganti lagi. Awas lagu sing pas karo angen-angen ku. Ora pas kepruk karo botol mengko kowe Roma-Rama. Lagune sing kepenak. Oke. Lagu karya terbaru saya. Cuplek cuplek suweng suweng tinggal letera mampu katuk di kedele makan berlalu dong sopan dulu serak esir sir pom dulu potem sir sir kok lagu ku malah cuplek cuplek sok jujur ngit-ngit orang lain, kepetitilannya juga pengharap ngomongnya selum bacisan sengit nyong pola warna-warna mendemis kakin pola minyakannya pundutannya saya bul hajat jajal kayak ngapa kembang rame nih jajal sing nom-nom ngadeg I'm
Rudiyono sing ngagungan dalem. Kaya kowe wis mati-mati sawurunge gara-gara kudu diselingi ora ketang rong lagu aja mung selagu. Kowe pundutane Sahibul Hajat ya. Disembadani jajal kaya ngopo? Semisi sekang papan kene kae ratune arep tumandang gawe Sasrawindo to Sasrawindo Sasrawindo arep gawe gonjang lanjing wong Darawati wis entuk turune kangsa sekti keliwat mundur-mundur ayo. Kalah kalah
lawan kowe sungkan urip bagus. Sosrowindo kyo sidangkep salunjo juga mepeti babat Wimaranawa meperhardaning Pancandriya nyepi jroning papan rame. Sosrowindo tesih mudho dasar lagi nedeng-nedengi dedeg ronggah-ronggah wengis pasuryane mendeleng mripate kaya mripating bandeng idheping ala cakra alise ngetunggeng grana mindhot cancuting palma. Godhek woksi merdodo cinondro kaya bathara kala kang medhak saking silama kempang arsa nglebur jagat. Sekawan kang dirikasa juga kang sinikara mandeng pucuking grana kang kinarya nut lajetaning bojro Hirawana. Anyata menungso limpat seprapat tamat bebasan sentek sepisan anigasi Gyo Mataji Siung Brojo. Siung Brojo kuwi siunge Sosrowindo ketitisan darah ngelengko mulane ampuh keliwat. Kurang bejane bolo diwo kami wanen rangsang Siung Brojo ngelempur kaya kapuk babar pangandika Sosrowindo. Bolo diwo kuat nadai Siung Brojo sebahi dari darah duwe. Ayo ora sambung ngumbar swara. Aku ora butuh suaramu, sing tak butuhake ragawe patene dingatu. Sawang iki. Siung Brojo rangsang bumine be dadi geni. Murup sak lumbung puter kobar bumi dolo ati. Yes! Hey! Bolo Dewo!
nyambut jalaran patimu nang kene Bolo Dewa. Ana sarap sawane mong Kang Sukarto. Oh. Tekan tekan ing segara kito. Pun sing teko. Yo ana slamet. Wis sumber jagat manik rotsu diwaku. Pangandika Gusti Sarawita dalem Gusti ora ciri-ciri bolo diwong lempuruk rangsang siung brojo geseng dadi areng ning niki durung pecah durung mati kok nggih anjen semojo urung tak pateni kena tek pateni ning bareng lawan Kresna perkara napa aku ngerti biyen sing ngidani suwargi Kanjeng Rama Kangsa Dewa iki menungso loro bolo diwong lawan Kresna. Mumpung Baladewa durung temekaning pati tak golek patine Kresna. Ayo, dina saiki munggah marang pendopo Ndara Adi Kresna tak rampungi. Wah, iku ngantos atos jarane. Ini bolo dewa ngomong-ngomong yang penopo dulu hati ini Gusti. Ayo dong orang-orang rasa pion
Wawalolang rineko jamu. Dalmana tupu jongko kagandar peni Olon Tane sakting negeri moncong Dukinggona cari kumur kumur kuna diarani Durwati. Kabeh mau saka pakartine si Sasrawindu sing dadi korban iki kok Prabu Baladewa nglempur kaya kapuk. Senajan to durung tuti wahyaning kala mangsa temekaning pati, ning nyatane impen dadi kasunyatan. Leres Kakang Prabu Mandura nglempur kados kapuk Kakang Prabu lajeng dawuh menapa peperangan ngundurake. Prajurit keraton Durwati undurake diarani kalah ora apa-apa. Nyatane ya kaya ngene. Lajeng paduka kados pundi bakal njaluk pitulungan kelawan adi-adiku wong Pandhawa Dimas Werkudara sing bisa ngrampungi gawe. Mulane Setyaki wis prajurit undurake. Sawetara negara Durwati sing ngrenggani sing ngreksa Sasrawindu ora dadi apa. Mengko ana tembung Suradira Jaya Ringrat bakal lebur dening pangastuti menungso ki apa tandurane. Mekaten kok ora buja. Menawi tilo kados mekaten Sendika ngestaken dawuh ingsun terjut ana madyaning kraton Ngamarta njaluk pitulungan kelawan adi-adiku para Pandhawa. Inggih ngantos. Atos kok ora buja. Ing Sasrawindu saiki kowe menang Sasrawindu. Oh,
seritinan langening pamian busana manika warna renggeng kencana retna ombro bendera layur kang komitir sindrang pandra sing ama roto sirna on kumaranting wiyang mangkyan on kumlebeting ojo soprasto kayu kang kabratal puspita panjraing siti ron-ron mawur kang katiyuping nalika mau semono Sasrawindu wis lega jroning ati jalaran wis bisa mbenten kelawan Baladewa minggah marang pendopo kraton Durawati Kresna bablas nyang amarta mboten kocap ganti kang winuwus sinegeg gancaring carita karana nebyake ingkang cedhak tur nyedhake ingkang tebih nunggil manggung sanes manggenan klebu bebalunganing lakon ingkang wonten pundi ingkang wonten negari ngamarta negarane Pandhawa gemebyar candrane
Ramyang-ramyang jagat wetan, moyo-moyo jagat kulon. Ono peteng dudu petenging wengi, ono padan dudu padanging awan. Ingkang wonten pundi? Punika ing wonten negari Ngamarta, Yung Indra Prasta, Sintaka Purambudana Kamarsa. Negara Ngamarta ki negarane Pandhawa. Sinten ingkang ngrenggani wonten ing negari Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa. Yudhisthira sadha dwija kangka guna talikrama ya sang Anjata Satru. Para tukang bir budi bolok sono tresno marang kawula dasih, tresno marang sepadha padane ngawurip. Kaget jroning nala jalaran ana tamu agung Nalindra saka Ndrawati wong agung winalaya jejuluk Prabu Kresna. Ya Narayana Padmanaba Kesawa. Dhateng kanthun pisanan ingkang rayi beteng negari Ngamarta satra saka Jodipati yung unggul pawenang. Kekasih Raden Arya Werkudara ya Wijaksena Gajah Sena Pandhu Putra ngregemeng candrane kaya lintang Bima setingal hanuwang tutu ing naga. Dhateng kanthun pisanan ingkang rayi satra saka Madukara ingkang kekasih Raden Janaka ya Permati kumbang ali-ali widatsuh kiriti. Bludak alun-alun bumi Ngamarta jejel riyel rapet pipit tumpang dengkul lenggai datang poslo kaya doyong-doyong mager pancak sejining alun-alun kebabar pangandika Prabu Puntadewa kelawan tata lair. Kaka Prabu ngaturaken sugeng rawuh Kaka Prabu Yai Sanyaji dawah sekop diripun. Sapating asunda miling amangun
Aladin Pusepi to indah amin demekang warni dari ngetaman panono sakar warasiki ngaturakan sugeng rawuh dumateng mantu konjing Prabu Nurwati ingkang sampun kepareng pilenggah wonten ing pendhupa Ngamarta. Kepareng kula ngaturaken pasegan bono krami katur dumateng Paduka Kaka Prabu Nurwati. Imang sukma mustikaning bawala jagat. Yai Samyaji dat kalingga murda kula tampi asta kali kula pundi wonten ing mustaka kula cencang wonten sak pucing rekma. Mimbu ana rah daging yuwana mboten namung dawah sekonduripun Yai Samyaji. Mekaten ugi kula tampi dadosaken siman Kaka Prabu. Aturan minarak lenggah ingkang kanthi prayogi sampun boten kirang sekedha tunggal penapa. Jali teng resna kakangku sarawuh magung aturake sunggemku katur jali teng resna kakangku Dimas Werkudara wengang sentosa budini wis ndak tampa pangestunipun kakang wae tampanana Dimas Werkudara bundi marang bun-bunan progol dadi joyaji kelawan kawijayan muga-muga ana kuwi. Semantun ugi kula nggih ngaturaken sungkem kula Kaka Prabu. Yai KIP wis ndak tampa pangestunipun kakang tampanana. Kula tampi kula pundi dadosaken simating gesang kula Kaka Prabu. Wangsul malih dumateng Paduka jeneng Kaka Prabu Nurwati dawuh pangandika yayi. Saged kula wastani luka njanur gunung kanthi ngaren Paduka rawuh dadan ngangge pawiwara sadiringipun semulipun gondol wigatos. Dawuh sesrepan menapa Kaka Prabu? Ana peteng duduratri. Ana padhang duduraina. Ya iku papatange ngantoka. Ya iku papatange ngantoka. Ya Yai Samyaji kepareng kula badhe babar wigato sing masana. Monggo Kaka Prabu.
ana Pandhita Akarya Wangsin Mindo kombang apa ngajak pasar ini ngatawa terus langit nganti goni lawan kali kita angkong kau merapu kula trimba para pangandika lu kok semunipun wigato sangat wis kandak no jali denger seno kakangku lu kura tau-tau nerawoh orang anggo mpoyan sak durungi dimas merku durusyo makatan menikau yai samyaji urwa madyo tekaning wasono kula badi babar menopo wigato sipun ingang rokok royo-royo minggah marang pendopo ngamarto menikau mekaten kok ora mbuk leres. Goroh malek menapa kula namung badhe nyuwun senjata pitulungan dumateng paduka sekadang para Pandhawa utamanipun Dimas Regudara. Lho kok kados mekaten ajeng wonten menapa? Cariyosipun kados mekaten. Kakang Prabu Baladewa menika nyumpena negari Mandura menika keblabak banjir dandang. Saya-saya Kakang Prabu menika katup ilining toya. Mekaten kok Prabu leres. Sawetawis rembug dereng paripurna lho kok wonten tampu mboten sanes tedhak turunipun Kangsa Dewa ingkang namipun Sasrawindu. Asal saking Kadipaten Sengkapura. Wigatosipun bakal ngudi tuwi sedanipun Kangsa Dewa. Lajeng ngados pundi kok Prabu kula alang-alangi wasmana gagar wigar tanpa karya. Mana saya-saya samangke damel resah wonten ing Keraton Durwati ingkang dados korban menika Kakang Prabu Baladewa. Ya sami-sami.